Al-Fatihah. Ganti dingin juga. Bang. Diuruh rampung ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وَإِنْ عَرَضْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير فإن أراد مونگو lamun ngersake ngarepake ndak mengendaki kedua belah pihak sapa ayil walidan sapa bapak ibu lah wong tua loro iku tegese bapak ibu. Ana wong tuwa loro ya karo marotua ya loro, bapake dhewe ya loro. Kadang malah luah bojone dobel. Iki sing maksud bapak ibu, julang nggih bojo karep pamane karep iso ayu walidan iki julang kalau jauh-jauh julang. Karep bisolan ing nyapih. Nyapih gen ora ngemik. Bisol maknane pisah mlen goleki bahasane. Apa kaya pisol ku sing gampang pisah karo netek karo teteke dal pitom menaf suka tefli intuh mil husabala ubirodoi wa intaptim hu yan patim intaptim yan patim pisolan yang nyape pitoman yang pisah pitoman yang nyape Mbak kepengen sampe lebih lahu kanggo sobi iki. Marang sobi qoblal haulaini ing dalem sebelum 2 tahun. Sebelum 2 tahun bapak mboke rembukan jolang karo bojone. Sampe piye? Kok dheke ya mbok karep apa itu hae. Wong lanang wedok suami istri pengen gen ora patek ngemik mboke nek ora dimik masane awet. Semua alasan macam-macam lah. Pada esda neng kantor, nanti usuliane siapa? Boleh enggak? Kau bela kau lain yang dalam saat dirungi rong tahun, sodiron halim muncul antarodin saking dan rididan sama-sama rido ittifakin dengan sepakat tarodin ay ittifakin sepakat orang lanang bu suami istri. Menuntut tahu dah sepakat antara din saking dan ridhidan wong Jawa mana ni saling ridho ridho gak baca rezeki titik kadang kata lain di mana ni puas ya sepoi ya ya baca ridhane ni siapa ya beres aku ya sepakat beres siapa engkau aku rauman jatah sulang bapa ni ittifaqin min huma kang tetap saking karo karo ni waliden. Sangko al-waliden mele ya min huma wa tasawurin lan rembukan tasawar utasawar segate tasrib segat enak wis ngene iki mau jenenge isim mufrad diatapno karo tarodin ngono lho ayo mufrad iku ora kok bukan takon segat sing tasrib iku rai nasara unsur nasr sak piturute iku taslib kene 8 taslib 5 semono iku
Wa tasawurun lan rembukan musyawarah bainahuma kang tetep ing dalem antarane al waliden. Ngene-ngene iki sapa jok. Kang tetep ana jarab majrub atau jar majrur tumiba sause isim nakirah. Litagara supaya jelas, supaya tampak, supaya pertelo. Doharo iku pertelo. Doharo indah bilang gane. Apa duri Nabi Ahmad lahir. Akhir kau bulital huda, ngaku bulita. Doharo indah wiladati khawariku agara ibu khaybiyah. Doharo muncul kejadian-kejadian aneh. Irhasul linubuwatihi wa ayalaman bi annahu mukhtarullahi wa mustabah. Ini waktu duhur, itu yang tampak cedok. Supaya pertelah jelas, kelihatan, apa ini? Apa maslahatu sobi kemaslahatannya bayi? Ya, mungkin kita anunya nak disapeh, kayak putus. Pemain dewasa mulai di seorang nyilek lah ya, orang nyilek bihi ing dalem bitom atau bisol karena seperti siapa yang kurang terus bido, kurang bayi ini bayi mbok-mbok ini jenis ummi jenis Nabi disuli kaya selawat nak bahwa dungu kuno terang aku ummi lah sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin Nabi ummi nah ini gue selawat gue sing dungu unut iku ummi mimbok terus wong Jawa digo nyanyian ummi ora abi gak ummi ndak bisa nulis dan tidak bisa baca tulisan ane Quran ku langsung ora kok Kanjeng Nabi terus nulis bendera barang terus ngarang pokoke ngarang ora ngaji ku ngarang ngarang karangane apik kok karangan bunga entuk-entuk ae kok besok jul-julan Sal, cak, ini untuk cuma, lebih, lu ambil tangi pih, kok baru dia buka sop apa kok tangi, tangi harus dipucuk, nanti pucuk malah tangi, boleh non apa kok, loh, tol jagung. Kalau kedua belah pihak suami istri mengendaki kayak itu boleh. Enggak ada masalah pala junaka dure kok dure dure ya pala junaka ana loro nisa ya ora pala junaka dure ana pala junaka mengko ora ana dosa iku ndak jadi apalah ndak ada halangan apa-apa artinya boleh alaihima ing atase alwaliden fi zalika ing dalem mengkono-mengkono fisal. Jadi sebelum 2 tahun suami istri berembuk gimana itu kalau tidak sape enggak apa-apa. Yo ya ya enggak boleh. Ora dosa. Urung-urung tahun kok disapa iki piye? Masih entuk pirang dina malah ditinggal bapake dinas, mboke dinas. Dombeni susu sapi, susu kelinci. Kan kemrutuk anake. Nah itu udah apa-apa bizalkan dalam kono fisal qoblal haulain. Wa in aradtum an tastardiu auladakum kan jika lamun karep sapa sira kabeh kok sira kabeh khitabun iku khitab sing dikhitabi sing diarahno dijak omong didhawuhi Allah taala sing dikersakno lil abai sira kabeh iku abak sing dimaksud ya pira-pira tumrap pira-pira bapak sing napakoi bapak sih jika kamu semua ndak iku karep antas tardiu enyento ampreh nyusokno ampreh susan ampreh susanku bujune ora dikon nyusuni tapi golek susan dia piye tak golekno susan londo kono ya pamane ndek dhuwit soalé sing cocok wah aku gak rasane susani piye manak tok ae batu susane digolekno wong entuk ta ora antas tarju yang jenta ampreh nusokno sopo siro kabeh aratum tasrib ke berapa sok ya berarti antas tarju juga sambilan gak mungkin wain aratum
antas tardia ora ana. Dadi sama-sama tasrif nomor 9. Ing ampresun golekno susun. Paham ora aku? Kowe di bojo terus bojomu ora kerson soni, mbok kepengin gentowo kowe sing nduwe karep, ya wong lurus pakatan lagi, kowe sing karep, hek ora sanson ya, genawet ora disedot. Upamane entuk ta ora ibu? Entuk tapi dengan syarat ya kudu ngeki apa-apa. Auladakum ing pira-pira anak ira kabeh. Anak iki ya lanang ya wadon. Anak ransoni digolekno ampre susu gaira. Maradi il endi mau dule. Kacamatane selawas ya. Gaira maradi kualik. Maradi ghairil walidati. Gaira buri kok. Maradi ghairil walidati ing entas dilebu auladakum maradi ghairil walidati tukang nusu. Pir tegese pira-pira liyane mbok-mboke. Liyane wadon-wadon. Ora ibune lah ya, maradi ghairil walidat, walid kuwi sing ngetokno. Walidun walidan maladaya lidu liyane ing tukang-tukang susu utawa pira-pira kang nyusoni liyane pira-pira wong tuane. Mestine ra sing nyusu ra mboke ra sing nyusoni la iki digolekna wong liya jok. Boleh pondha falajunaka alaikum. Nek mau ya falajunaka alaikum disapih sebelum 2 tahun yo ndak apa-apa, ndak ada halangan apa-apa boleh disusokno dicarikan air susu tukang susu bukan istrinya orang lain itu juga boleh. Ora ana dosa iku maujud alaikum ngatasi sira kabeh wong lanang bihi ing dalem istirdha auladikum ya liyane moe liyane bojone nek sing lanang jenenge sing diweneni jolang ya berarti sing nyusoni ora istrimu lah golekno wong dhuwitmu akeh. Mboke lunga terus ae ra kober nek omah lah anake supaya jecile ora dijak golekna tukang nyusu ning kono utawa ya terserah lah apa anake sing digorono apa tukang susune sing diborong ning kono. Pirang-pirang gak apa-apa, campur aduk lagi. Golekna tukang nyusu 10 esok A jam 10 B C dudu akeh sih. Sing nyusoni londo, sing nyusoni Cina ganti-ganti ora ana alangan. Ngono mau ila salam tum tekalane nyerahake sira kabeh. Bayarlah ilaihin namarang maradi ghairil walidat. Nyerahake apa? Ilaihin namarang tum iku sira kabeh lanang mau aja tetep tasrif nomor 9 terus sapa iku dok. Ilaihin ya ngene al walidat ghairi maradi ghairil walidat. Sing ora mbok e dhewe iku entuk iku iza salam tum ilaihi nyerahake maing barang ataitum kang maringake memberikan sira kabeh ing ma apa iku opah cara jawane ae arab tum tegese jika karep sira kabeh ita ahu ing nguwehake ma ataitum ma ataitum lahunna marang marodhi ghairil walidat isine minal ujrati ya iku ping pira aku ngene iku bayane nyatane wis berarti ma iku jenenge kalimah isim mau sul ngkare terusno ae kok mau ora ana mau sel ora ana mau sul nak mau sul buta se selah kudu rupa jum jumlahe kudu khoba ya ora kena tola ya terus wajib duwe a aet aet iku domir sing nyambung ya mara ning ngene mau kudu sesuai ya lho nah aet rupa domir mutasil nasab mongko kena dibuang kuwi nitani tak iku lho fa ya biru lima yasha u ini ana hu
Bayar biru lima yesa terus dadi patokan. Ngene isi mausul iku wis apal tekan kene tau lho. Nah, terus eh tekan di ora isi kolam Muhammadun terus saya eh sudah biro. Modal kurang-kurang tahun sih untuk sak cuplak. Piye kok ngandel do golek kok ora golek kok. Heh, golesan digerakno lho kowe ora dhe gak rugi kowe. Diparing Allah Taala lisan kanggo ubah-ubah. Ane apa yo ngene donga ora ngono lah. Lalu zikro dari lisan sing ahli lisan dan dakiro wabatanan al-sabiro nah segera sekon buantar na waris kon wasi anon kalah alam tay ibu nak tekan ku buantar ya eh ya iya wawasi alana kenang gue rizqana tayyibah halalan halalan sudah ditinggal saja. Halalan wa barikhu ghayran fisam. Ghayran fisam. Surah yakin ya turuti Allah Ta'ala ya, boleh dengan syarat mau apabila kamu menyerahkan dan memberi upah. Ya itu tak susah nih, ngene-ngene oke. Jajan ora diopahe ini sing gelem sapa? Disedot untuk karo mangan mbinduk dienggo karo dua orang. Carane bil ma'rufi dengan baik. Ini tak eling-eling terus, ya aku muni al ma'ruf. Ada sapa lah kudune wong aku dino muni. Ismun jami'un lima urifa min ta'atillah wa taqarrubi ilaihi wal ihsan. Bil jamil kelawan bagus juga wong Jawa iku. Nak dienggo wong ya indah, ganteng, jamil. Kati bin nafsi kaya seneng senang hati. Bikin nafsu bikin nafsi berarti suka hati ya. Bagusé nafsu, bagusé jiwa iku tegese senang hati lah. Wattaqullaha lan wedya sira kabeh. Allah ing Gusti Allah. Wa alamu lan padha yakina sira kabeh. Merdiya meruwa annallaha ing stune Gusti Allah. Tasrif nomor pira? Mbak Lamu. Lalu, lu kira wis iso maknani ya kowe iku. Nek wong terjemahkan ora iso maknani, ora ana ya ngeling-eling ta lah wis ngerti iklam iklama iklamu alima ya alamu iklam ilman alim maklum ya. Ora penak kowe. Yang muni kuwi harus ketok, mulane dibanterno untuk menutupi kebodohan. Kamu pas punya kelebihan juga. Dikurangi mesti yang wong. Annallaha ing sune Gusti Allah nah bisa diwaca fatkah ana kasra ana wajah loro barang kowe ngerti. Bima kelan barang tak maluna kang berbuat sira kabeh ya tetep songo jok. Ing ma basirun niku mudane pirsa. Ndak ada satu pun setengah persen pun sedikit pun suatu tidak diawasi oleh Allah Ta'ala. Ana sing nganggo basir, ana nganggo alim, ana nganggo khabir. Maksude layak apa? Ora bakal samar. Ora bakal samar ali ngatasé Gusti Allah apa syai'un sesuatu apapun dimanapun kapanpun. Syai'un nakira minhu saking ma tak malun. Apapun yang kamu perbuat dimanapun ya, sekecil apapun barang yang jenis segoro ada leh kalau segoro pasir sekecil apapun uang ya bingung uang Gusti Allah pasir lagi kudune tutupan-tutupan ayat itu nak diberatek no dan gelem beratek no dan ngamal no dan yakin ya gak ada yang nyolok leh mesti gue di baju ngene iki kelire ya guyu-guyu ke masker ya nyolong duit ra bejaji lho padha ya digo apa ya ra cetok bal-balane ya alasan saya digodho setan lho ra wis dikabari ya eh mungkin ora di akit nasiri iki bahaya iki bisa zina lho zina wis dikabari nek zina bakal di ya wis kabari ning Quran layak falak ya baik wakeh. Inna Allah la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'.
wis ana. Walladzi yusawwirukum fil ardi kaifa yasha. Sana. La ilaha illa huwal azizul hakim. Aziz hakim. Nek ora hakim langsung dientheki ngono ae. Hakim, iki ana halim. Ana halim kowe ndonga haram ning ana halim ya. Wa halim ta'ala ya ba'da qudratika 'alayya. Hukubati. Wa ta'awtani ila taubati minhu ba'da jurati. Ala maksiat kaba ini astaghfiruka fa'firli. Oh ya, mergo iso ana dawuh. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Ana wong sing ketok urung anu, aja mbok kecam, aja mbok ponis. Neraka kowe, jahanam kafir musyrik. Wong iki urip kok. Jurep ditentokno iku nek wis mati, mati kafir, mati mukmin, wis cetha ora bakal berubah. Mbak Bisri dawuh nek ngelem wong aja nemen-nemen, nek ngecam wong ya aja nemen-nemen. Boleh jadi ganti kudu ae Allah Taala. Ahbib habibaka haunama. Asayakuna baghidaka yaumama. Abghid baghidaka haunama. Asayakuna habibaka yaumama. Ane sedang-sedang saja. Mengongkok mesti mengongkok. Kita ini ya. Ana bocah kok bedereng njaluk kowe nemen. Engko mesti mengongkok. Ana awak pil-pil kok wong kok nemen. Boleh utak iwangi ngene, engko mesti nemen bare. Boleh. Boleh apa iku? Apa jenenge? Apa jenenge iki? Engko tak calon lurah tak iwangi ngene awan bengi. Wis ngongkot iki sapa? Kudu ana imbalan. Wong Gusti Allah iku nak imbalan malah lipat ganda ora gelem, ya. Gusti Allah ndak ada janjine Allah Taala mau siji-siji ndak ada. Man jaa bil hasanati teko sowan Gusti Allah nggawa siji kaapian. Balahu mislu. Ya, dobel. Jaa bil hasanati balu asrul amsalnya, lipat 10 minimal. Tambah ikhlas tambah ora kaitung kerawuhan. Ya, pepe sira carane dipujuk. Wes wani rapi kowe. Duta akeh golek tukang susu. Ora dina 1 juta. Golek sing 1 miliar. Entuk Jul. Jul. Endi anak? Endi aku endi anak, ya? Muncul tekane kapan? Dari kuliah. Kuliah kene ge enak ya, kuliah celangapan sedak ya. Kuliah ora mangkat entuk ya, Dik. Nek omah saiki sekolah malah nek omah. Sing roh sapa kadan kuasane Gusti Allah jembok kira-kira jembok dikte. Wah, jono iki kakean wong. Gusti kakean wong. Ya Gusti Allah takai corona ngono ae. Kakean wong takai tsunami. Amet piye mukulno wong. Durane kon kenal Gusti Allah. Kok suwi rane? Sibuk apa di rumah? Kayak ngaji nang omah kareng ngene tok ya demoh kok. HP ora ana isine. Lah nek jenggo gendakan kok ana isine. Wes ra cara-carane dibujuk diantara aku besok Eka wis dia modal, lho kok modal duit ae, modal dengkul. Dengkul iku sing penting, wes ra sal. Nah, wes ra berarti aku oleh rabi. Monggo. Wis duwe ba'ah urung. Manis tata amin kumul ba'ah paliyata zawaj. Naran duwe ya poso. Siam se ya ditutup ya, ditutup maksudnya aja ndek maksud reko-reko. Apapun perbuatanmu sekecil apapun dimanapun kapanpun boso pun-pun iku tetap di bawah pengawasan Gusti Allah. Bukan CCTV. CCTV diarani rene sing kono ketok pradik. Ora ketok ae? Ora ketok. Ini terus kayak kerasa, kita perasan. Berakhir. Kau yang ini batu tutupi aku raro, baru baik ini dola apa kau nak muju aku raro. Oh taklah perso, lo ikut ngene-ngene, perso itu. Ya anda eling terus ya ape?
Ya, elingono terus kowe ngaji krana ora gremeng ngaji nganti ayat separuh kira. Nek gremeng julang karo Joko catel mesti gremeng, ya. Ditakoki aku terus. Iya, ngono ae. Catel rembugane bareng ngaji ya. Aku ndek utang 2000 kowe. Eh, Sol. Utang 2000 ora mbok tagih rono kowe ya. Eh. Ya, ya, cok jaran bareng-bareng ya. 2000 lumayan, 2000 nak ping 2 juta ngono piro? Ora to. Lah iki deres ki mergo awang-awang ngono iku. Kesisan kowe entuk akeh. Ya akhirnya iku. Azut ila zut ibilun. Dikit demi sedikit lama-lama akan menjadi banyak. Aku ora. Iku ra, iku azut ila zut ku Arab kok. Gak bisa diperoleh kabel, jangan ditinggalkan semua. Ndaam, ya, waklamu ini diawasi. Aku kagum dewe lah, kagum dewe. Dan anak ngomong-ngomong macam-macam merasa kaget, biar tahu. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi'anfusihin. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhura wa ashara fa idza balaghna ajalahunna fala junaha 'alaykum fima fa'al fala junaha 'alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Baru saja ta'maluna basir di bawahnya bima ta'maluna. Woi, ku ora terima kelas CCTV. Malat sing paling canggih ora saiki engko meh tutup kiamat. Oh, anggere lagi cukup. Waladzina iki gantine ya. Iki rangkaian-rangkaian iki rumah tangga. Kuliah ya ana di kuliah rumah tak jurusan fakultas kerumah tanggaan ono enggak ora ono ya nek jak kuliah warai kowe wis kowe guru karo iki apa diwisuda ning ngarepku tak golekno ta apa ge terserah kowe sarjana kamu dulurmu kok ratu ketok ndi bisri ya bisri ratu ketok sepule karep njaluk kepengen kuliah ala sapi ini sekadung dijol ceritanya ini ya gue gak kerung ya orang kondong gak tak kuliah ano kuliah gue tak kong dia bol-bol kuliah kok bingung dan mulai seneng kuliah itu lo mangkate itu lo seneng di mulai orang daring gue jadi kan malah ngirit ya melaku-melaku terus nyangking iki mbek iki gimana gimana ora kok mikir pelajaran takok iki lho takok yen san ya mau duncali buku ngono iki bagi apa fotokopi sinaoni dhewe bisa tak takoki menak bre dibuci iki Pak oh ya ora ngono to ae ora ngantek terus diutawi siji-siji ra ora lho wis krungu kowe kopok ta ora kowe monggo kuliah jangan salah niat. Bapaknya orang kampung diakali kok karo anaknya. Maka Pak sekian adalah kok ada jadi apa-apa ya? Masanya ya podo ngaji boleh ngilmu terus jagong sengan gak ya untuk ngilmu sama udah lo udah gini sekolahan tako boleh orang kok ngelarang aku gak ngalang-ngalangi wala junaka alaikum kok eh? Iki waladzina lan utawi wong-wong yutawafauna kang den pundhut menika tafsire ya mutuna mulane wafat wafatku kapundhut iku nek basa alus rada anu ya pecah meninggal dunia kapundhut apa nek sedo apa nek mate nek kasar apa gongko meninggal dunia kapundhut wong-wong sing dipundhut sapa aladina tasibe tetep ngi nomor 3 jog ora ana selah karo isi masule ra imbang ora ana mulane ya mutuna ya tasib nomor 3 ya mutu ya mutan ya mutuna padha mati sapa aladina wong meninggal dunia mati mingkum kali tetep saking sira kabeh ana wong dalam kondisi meninggal
Iya Gusti Allah dawuh wong-wong ana umum waya lamunan padha ninggal dhewe niki. Hah? Meninggal dunia tegese wis ora ning donya niki jenenge meninggalkan dunia. Mulane nek ninggal dunia kudu walian nalika lahir. Nak lahir itu ditangisi banyak orang, dok ketawa, urung metu deg-degan ya. Tapi nak waya meninggal dunia kudu diwale. Mulane berusaha. Lahir wong deg-degan terus lahir precet nangis bocahe tapi sekeliling padha seneng guyu. Wah kaya kowe lah wis seneng. Masyaallah. Joko iki mosok lahir jenenge Dudo. Joko terus gupron supaya iso jalono ngapura wong tuane entuk kampura. Tapi nak meninggal dunia usahakan banyak orang menangis tapi yang meninggal dunia kondisi seneng. Oh, apalah sih ini? Waladat kaum muka ya bin Adam baqiya wan nasu khaulaka ya dhakuna. Mesti ngene-ngene ya. Surura iki kala-kala rada lumayan deh iki. 2000 neh, 4000 kowe. Kowe tetep 2000. Terus wajat linap sika antakuna ila bakau. Terus bi hali mautika dhahikan masrura. Waladat ka ummuka, hai kamu dilahirkan sang ibu. Ya bena Adam, hai anak Adam, kamu anak apa? Jok, anak Adam kan? Oh, bagi ya kondisi nangis. Orang sekelilingmu pada ketawa. Nanti kau urung lahir deg-degan. Kau disini deg-degan berat. Bujumu lahir. No. Ya? Oh, iku, kalau lahirmu, ya Allah Tuhan. Rasa dan sakit yo dunga no tanpa bandingan yang pada nunggu lahirmu jadi berdebar-debar serta mamu muji deg-degan badan lahir perecet wah oh Joko diazani kuping tengen kok mati kuping dikriwo aja tindang duti lahir perecet dikai kono aniku HP disetel sini salah situ salah rewel wah arek ora mau maca nongot bar jajan iku maca Allahul Kafi ya mulya ya salam aja tiru-tiru wong iku ora ana dalile walah gak kan dalil ora lapo-lapo maling kok dilakoni tanpa dalil Udah lo waladat ke umat sekeliling gue eling gue eling gue ya karena mbokmu api gue api sing lahir lo gue lalu ampet-ampet eling gue nawis gue berusaha supaya meninggalkan dunia orang-orang pada menangis tapi kamu ketawa sudah dijemput oleh bidadari bidadari atusan ya gue gede bujuk kontinya sita ono ae cukup gue tambahin nengkono 99 genep dong 100 ndak ngatasi saiku sumera dik KTP apa ne etol kok lebut tol kok ana etol ana enak apa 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 kita kok iki ya iki sing kuliah pengen gue kowe njaluk sarjana apa minta S2 sangat susah ya S3 ngaji wis ngaji ilmu sama-sama mencari ilmu ora ngono aja kowe terus pengen kuliah terus gak ngajine gak disri gak ono ya takok-takokno mau kuliah noring ndi kok nang Amerika apa ndi Gara-gara dan cucuku serabi, gue rat kabar ya. Tapi wayang ini pandemi kan ngirit, orang tuh ngake-ake, iya. Kurang bisa iki tahu kau sih, gue seneng tadi cok, loh, tapi so nancang-nancang,
Durung ora ana sing sembliwer nek ngarepem. Maune kabeh tak koyo mrene durung. Mboten, mboten apane begitu sembliwer ketemu nek Karang Jaya sepisan wis langsung masuk kok. Masuk. Ora masuk ya ndak keluar kamu. Sing ditinggal, ya meninggal, ya garun lan ninggal sapa zina. Lho, manane ya truku antara kaya truku. Ya langsung dadi tasrif lah jeling-jeling. Manane azharuna iku ya trukuna padha tinggal sapa aladina. Azwajan ing pira-pira bojo. Aku wis dah beberapa kali Quran iku zaut suami ya zaut, istri juga zaut. Mulane azwajan iku wanita-wanita, bojo-bojo. Ya tarabasna iku wong nek mawono utawi. Utawi wong-wong kang meninggal ada ninggal bojo-bojo iku ya tarobasna apa iku nyerantekake nyerantekake iku dene menangguhkan ora ngosong nesik ora entuk lapo-lapo sik wis basa Jawa sepazwaj ayo ya tarobasna tegese drapun nyerantekake sapa azwat bi anfusihinna kelawan pira-pira nafsun anfus nafsun anfas iki kanggo karek milih sing pantes ndi ngono lho kelawan pira-pira awak dhewe ne azwat tak dalem ing dalem sakuse alladzina mau yutafauna bar ditinggal mati lah gak daum terus apa gak daum sawise aladina anin nikahi nyerantekake anduh saking nikah saking rabi artinya ana kaum wanita ditinggal suaminya meninggal harus menunggu kalau mau nikah kon nyerantekno menunggu ada iddah hitungan arba'ata asyurin nyerantekno ing papat pira-pira wulan syahrun asyur sekaligus catet kalau ketemu jamak taksir sing model ngono iku papat pira-pira berarti 4 bulan wa asyron lan 10 dina berarti pira 4 bulan 10 hari itu berapa hari di patang bulan 10 dina itu pira dan terung puluh ping papat tambah 10 kok pira jawab lu terung ping papat itu pira lah iya kayak nol. Kainal siji jenenge pira? 140. Wong 30 dina, wong 3 ping 4 12 tambah 0 siji 140. Lho ngono ameh kuliah. Dan tak pegati bapakmu ya terus nek kono terus dadi mahasiswa abadi kowe. 3 ping 4, 4 ping 3 pira, Jok? 12 tambah 0. Satu sepatang puluh tetap kukuh pendirian gak bisa dirubah apapun yang terjadi tsunami atau tsunami tetap teluping papat iku rolas ditambah nol tetap 140 gak bisa diganggu-gugat keputusan hakim ya bila satu sekali dosa rolas ini diangka siji diangka loro rolas ini kayak bebek lo ya rolakip terus ana nule. Aku ge sekolah wah susah pelajarannya. Pelajaran SD menyusahkan sekali. Aku ya meneng ae tampen kon aku. Ndak bisa dimarahi ibu guru ya njal warat terus ae ya. Omongan iku aneh-aneh gitu. Sangat menyusahkan. Pelajarannya ndak kelihatan. Bro. Lah kek ditambahi 10 pinten? Lah, makaten nggih, Gus. Gusuran, ha. Lah iku nanang wedok ditinggal. Iku kudu semono sik agek entuk. Oh, nganggo pakaian sing ketok tampil untuk siap dilamar. Nek urung aja. Minal layali saking pira-pira wengi titik koma. Wah, lho isa ana. Hanya kalau utawi iki wong wedok ditinggalkan wanita ditinggal suaminya meninggal terus menunggu 130 hari itu
iki se ya wadas iki bi ghairil hawamili iku tetep ing dalem kulinakno kae tetep kuwi duwe alate sing muni-muni kejaba nek kowe selancar ngono ya iku tetep ana jarmal jarul majrur mutaalikun maghdufin wal jarra fi mahali rafin khabarul mubtada aja khabar hadza hadza punya khabar khabar mubtada mubtada iku ana sing duwe khabar ana sing duwe fa'il to nek bil fa'il sadda masadul khabar iku tetep ing dalem liyane wadon-wadon hamil wanita-wanita hamil. Nah hamil bukan itu, ada lagi caranya, aturane. Amal hawamilu, aku sekodol ya. Hamilun hamilani hamiluna. Hummalun, mana nih kuli? Hummalun, bisa hamalatun, apal Quran. Hamilatun, wedok gidok. Hamilatani, hamilatun, hawamilu, wanita-wanita hamil. Hamilun sumber sama hamilun jamak hummal jamak taksin manane kuliah hummal para kuli nah, hamalah orang-orang hafal Quran nah, Indonesia nanggone hab ala nanggo al-hafid nanggone hamalah nah hawamil wanita-wanita nanggone bikaya ngono hawamil coba kebiah kumal. Mau itu bagi kuliah pun lagi dua anak, dua wajah orang kaduane. Jadi hamil tuba liman apa dah dunia wa ukhra abada. Pakai bala, itu apal Quran. Dia hamalah. Kan nunggu semono. Nak hamil faedah tu huma. Anapun utai pira-pira wadon hamil di treni nak anak ama mesti anak fa. Faedatuhuma lho mongko iku utawi iku jumlahe mutada karo khabar dadi khabare mutada anapun utawi wong-wong hamil faedatuhuna mongko iku utawi edae hawamil mutasibe hitungane jumlahe padha ayo dokna ya padha hitungane ayo dokna iku nyelahake sapa hawamil hamlahunna ing gendongane ing kandungane tegese bayi sing nang jero kudu metu nyalake kamlahuna ing kandungane hawamil dasare bi ayat talak kelawan dasar ayat at-talak ayat kene keterangan talak ku ya nganggo talak nah ana wong wedok ditinggal suaminya meninggal itu mau nikah mau dilamar mau tampil ketok tata-tata iku nunggu berapa hari tadi? 130. Lah kowe kok seneng karo 140 terus, eh? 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 140, eh? Iku angka apa? Ana kode-kode apa iku, eh? Lah nek hamil, ya tunggu lahirnya. Bareng ditinggal kok pirang dina kok lahir, ya wis. Lho umum ta ora umum lahir to wae Allah taala sing ngetokno kok. Wong-wong ora sabar. Iku aturane dengan dasar ayat ngono atolak. Iku lan wanita amat wadon amat budak. Wal amatu hale utahe budak wedok. Alane siko tetep ing atase separo min zalika saking mengkono-mengkono hawamil sing ora budak. Dasare bisunati ditetapna kelawan dasar sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wedok mau apa merdeka iku lahir dasare nganggo ayat Quran nak lahir sing wong iki entuk separo dasare nganggo sunnah. Dadi ora arba'at asyurin wa asra ora merdeka. Fa iza balagna. Lah wis. Loh, cinta ini kan tak betul lagi. Hah? Mbon? Loh, kasih orang ini enak ya. Ini tanda-tanda kiamat tuh. Ya, salamu, rambut terus no, loh. Sepakatan, ha, musyawarah. Kalau mau nyusoni anak, ya, musyawarah kok ya. Padahal jepirang baris ini. Jepirang baris ya. Hah?
Sekarang rombanya saya. Eh? Iya. Terus napa orang? Eh? Lu ngalih nih. Iya, serang ewu lah ya. Iya, tak pacarnya cepet sidik. Gue paham, wis. Kayak maca Jawa kok. Macane Jawa. Fa iza balagna. Masa tak maca cepet saya balagna kamu kadang tengah apa aja lu aja ing kota tidak tu tu masa ngono ya. Iza balagna moko tetalane stu meko apa aja la sapa khawamil mau utawa di mau sing ditinggal azwaj ajalahunna ing batas batas mongso edain tak lantek azwaj rujuk azwaj iki jawane diketokno jawane apa Arab ngono kok jawane sing maca Jawa ngono ing kodot tegese wis entek apa iddatun iddah iddatu tarabbusi hinna iddah oleh ngenteni wanita-wanita mbok kei Jawa ya kena Arab kena sinten kok roh karepe kowe ngetake Arab terus kok kesadoh kowe bingung. Nah, ana wanita-wanita ditinggal suaminya meninggal dunia, iddahnya sudah habis. Iki fala junaha. Mongko ora ana halangan, ora ana dosa iku maujud. Tumrap sapa? Tumrap wali-waline. Wali-waline ora ana dosa berarti entuk lapo-lapo melakukan apa dinekana mulane nek kene alaikum ngatasi sira kabeh. Iki dikai tunjuk nak kowe ora siapa? Kum itu. Assalamualaika kanjeng Nabi. Ya. Ana ora ana wong assalamualaina ning kamar utawa omah iku. Ayyul auliya'u. Eling-eling para wali. Wali-waline Allah Ta'ala. Wali-wali lho, wali-wali nikah. Bapake utawa kakake utawa pakdene saka bapak, paman saka bapak. Nak wis tekan teke dae sing lanang meninggal suami meninggal. Soal istri-istri itu kaum wanita yang ditinggal itu sudah habis masa edai sudah selesai lah kok habis edai kok selesai mongko bagi wali-wali nih bapak mbak pak dini kakak jangkau bapak lu entuk lapa bima ing dalam barang fa'alna kang berbuat sopo wanita-wanita iku azwat fi anfusihinna ing dalam pira-pira awak dhewe ne azwat. Dadi boleh melakukan apa-apa aja dikepali to, Bro. Kuwi aja ngono sik ah. Iku sebelum isa jero edah kon hudud kon ora entuk toto-toto. Ya wis biasa lah nganggo pakaian biasa ora entuk toto-toto jemalah terus kadoan cekak. Loh, malah kurang ajar neh tidak boleh. Tegese pakaian sing biasa ora sing mentereng lah. Ora kaya nalika mengantenan ora iso biasa ada nak wes iki wes tekan edai habis terus bakal 30 utawa mau nak wes lahir ya mau nak wes lahir to iku wali-wali aja nglarang lho gak apa-apa bitazayune kelawan berhias tapi ora bareng untuk 130 terus maca mangkat ning ngene apa rias nganten iku gak terus ning salon lho kok wes entak edai lho terus nyenangin nek ngene ngarep stasiun ae ora ayon-ayon. Dadi bapake pokoke sing wali lah. Aja ngantek cegah wis ora dosa, wis siap dilamar. Siap menerima lamaran, tapi ora satu isi. Edah sudah habis. Siap menerima lamaran dengan syarat yang punya slender. Oh, asin teko pegawai PU. Ya, to iki wis ora aturan-aturan job. Nggak lumayan deh kue untuk ilmu wakil ini. Tak cepet no, jadi cepet no kemandek. Wata arudi. Klan mento ake. Mento ake ini nyodor no, san. Kurang paham deh, ini geni tas tak. Wong kuno maknanya mento ake. Tapi kudu buat simpen makna mento ake. Nggak hilang. Mento ake nyodor no, lil khutbah. Tapi marang penglamar. No khutbah, no khidbah. Lapanya podo iku khutbah. Yo, tukang pidato ya hutop, imeng. Iki mana nih ngelamar, saya ngelamar. Jadi orang kok setawa-tawa nih wat HP, orang usah bil makrufi, lawan bagus. Syara'an ing dalam syara,
wallahu ta'i Gusti Allah lan ta'i Allah bima tak maluna ya khabare dikarek nojok asale wallahu khabirum bima tak malun kok nak ketemu ngono lawan berkara tak maluna padha iki kang berbuat sira kabeh nek mau yasana mau basir iki khabir ndi sing angel di waspada maknane luwih nemen waspada niku apa artine ande mau dek ngi basir kowe wis tau krungu bolak-balik ngono iki dititeni iki khabir maknane alimun alimun mirsani bibatini lawan jerine batine dalamnya dalamnya apa ma tak malun Gusti Allah nyawang jerune perkara sing ora ketok jero segoro ngadek pol satu pasir sedebu pun ya Gusti Allah mersani ketok tadzahirihi kaya zahire ma tak maluna basir nak kowe ora ora nyawang ki mbek iki gak padha kowe nyawang nang jero mah kalau jero mah ketutupan kaca wis beda kacane kaca riben Allah Ta'ala tidak ada perbedaan. Kanjeng Nabi pada waktu itu diparingi jizatiku ngarep karo buri ketok kanjeng Nabi. Jadi buri itu ada apa-apa perso. Uang-uang ada perso mula terus sepeda motor dipasang spion. Nah spion kok nak kenceng, napas kenceng coklat. Niru kuping, kuping kan kue mundur ini, gue ini ngepres, gak apa-apa. Mulanti siap nunggu secara, sengene, nak coklat angel dan ane. Mulanti kono balung tapi kok lemas. Lemes tapi ono baling sama hanya itu bisa gerak itu ya bisa lurus seperti tahiyat itu tasawuf itu ada tulangnya enggak apa menikah tulang muda kira-kira ini kok paham aku gumun aku calon dan rono ngopi siap menang nanti telat 10 menit tatat ngaji yang naik ini sedok ngelu santai kayak gelo ngewu gelo gelo ngewu apa-apa saya ikhlas ya maaf ya dimakul kan kon leren terus aku usul meneh ya kurangnya saya kakek ya ini ngelokno aku deh kurang ajar Joko wis entuk aturan pirang-pirang wala junaka alaikum bima arattum bihi min khitbatin nisa Allahu a'lam.